iwak penter oli mancing keliling adolanu oke oli blendinge siji mau batir mikan oli nyerok ning mburi omah oke lur bentar oli mancinge anu ning irigasi ning pinggir desa Selasa bar asar ke mancing 2 jam sampai jam 5 balik gerimis balik ke oli pirang iji urip dolan ning akuarium ya